Apaan nih? Oh, kirain acara apaan. Mbak. Aku wis mubeng saka kono. Aku paling udah kono. Aku wis keliling lho. Ono mung akeh. Mas, acara apaan nih? Oh, kirain acara apaan. Mbak. Pak.
Aku wis mubeng saka kono. Aku paling udah kono. Aku wis keliling lho. Ana wong akeh udan-udan tapi ayo wis to. Lah tak tenteni ora jedul saiki nang ndi ya. Tak kira-kira ono. Aku saka kono. Sapa saka kono? Lah jontor di Budi Jon. Aku ki dhek ketemu aja ning ora ketemu. Ning Budi mau ngetoke kowe ora? Berarti Bali ya Endi? Hah? Oh, Bali dhek Bali ngomahku. Lah wis keliling nih. Aku kayak rono. Ya kono keliling sik kono. Apa? Ngerti nih. Enggak keliling. Aku wis kok. Hari ya. Oh. Ya, piye? Lihat desa. Oh, Mbak desa. Tak kira juga loh. Bisa aku mana? Ayo aku besok sekarang kok. Pokoknya tadi tahu satu-satu Lah wong hari iki tak enteni kok ora jedul-jedul aku mlaku ning ngarepe iki kok ora ketok iki nendi bocah. Ngenteni jontor, jane jontor bo. ini jontor sudah. Ayo ning butine kuwi mau. Ayo jembatan ya. Go payung tok. Yo, wis to? Aku yo wis akeh kok.